alhamdulillah aku juga HP kok. Kan iki ono pencatatan warisan sing untuk 10 juta. Apa mung 10 juta ya? Yo nek aku tetep melu lah, apa meneh bojoku kan iki pekerjaane luwih berkembang kan. Walah saiki bojomu kerja. Bojoku saiki direktur. Enak saiki apa gue? Oh, penak lah. Alhamdulillah. Tapi yang bojomu polisi ya? Iya, polisi. Oh, durung pesen mau? Durung, kan aku tanya sama kamu. Iya, pesen isi ya. Si, ujung ke telepon. Halo? Iya, ini Neng Maman. Mas, Mas. Pinter, Mas. Hilang, Mas. Iya, hilang. Lewat, Mas. Terus, Mas. Terus, Mas. Terus, Mas. Terus, Mas. Tanggung ini dulu. Terus, lu ya, Mas Fadul? Alhamdulillah. Kalian aneh ini konten corona, Mas. Jadi ini aku habis sadaran ini aku jogla-oblak satu PP terus. Nah, masih buka menten. Kami sini lagi. Mas, alhamdulillah ya Allah. Baru lancar. Wah Mas kok. Halo, mboten kertas, Mas. Ben, Mas. Pinten? 2000 ya. Biasa 1000. Pedes, Mas. Saya biasa. Gak bisa lewuh. Oke, mantur sun Mas ye. Oke, sun ya Mas. Iki kan Mas tak wae sithik Mas ono. Kalau sampun mboten usah, kula sampun sadyan niku le. Walah makasih lho Mas. Para nggih kula nggih. Monggo terus Mas nggih. Oke. Sono Mas. Thank you.
Dek. Dek, Mas mulai. Mulai ra mulai yo karepmu ah. Aja ngono to, Dek. Aku iki mbok gawe golek rezeki. Kaya kowe tau ngayani aku wae. Sithik akeh kudu disyukuri, Dek, wong jenenge rezeki ana sing ngatur. Mas, aku iki wis terlanjur ngomong karo kanca-kancaku nek bojoku iki direktur ora bakal cilok kaya kowe. Ya tapi kenyataane aku bakal cilok, Dek. Ya aku ora terima. Dadi wong sing sabar to, Dek. Kabeh wong iku ana sing ning isor, ana sing ning dhuwur. Sementara awak dhewe jek ning isor. Tapi aku isin, Mas, ndeleni kowe. Wis sama gawekno kopi-kopi sik ngono pek nang ngombe sik. Aku ketelak aku. Lagi mari kerja kok ora mau gawekne kopi-kopi to apa malah mau. Oh, oke, njaluk kopi. Iya, sik tunggu. Ya Allah Gusti, moga-moga berkah. Pripun Mbak Ajeng cuma cilok ngono? Ora, Mas. Sik, Mas, aku tak takon. Aku nginane ngerti kowe tukaran karo Fitri, emang apa nih Fitri? Kulo niku bojone Fitri, Mbak. Masa bujune Fitri? Nggih, saya estu kok Fitri. Bujune Fitri bakal cilok kene gak percaya aku. Ket biyen Fitri niku bujune kula. Kula nggih mulo bakal cilok niku. Masa lah, Mas. Nggih, saya estu, Mbak. Takane nih, Mas. Kowe gak pantes dadi bujune Fitri. Fitri wong ayu, masa bab iku bujune bakal cilok. Niku sampun jodohane Gusti Allah, Mbak. Takane nih, Mas. Endeng Fitri pegato. Gak terima pun masuk koncoku. Bojone bakul cilok. Lah pripun ya, Mbak? Kula remen kali Fitri masuk mohon pegat jenengan iki sinten kok ngawal pegat. Loh, Fitri koncoku kok, aku gak terima. Intine Fitri pegat. Tak kandani neh, Mas. Fitri wong ayu. Fitri pantes untuk bojo iku wong sing sugih, ora kaya kowe, Mas. Mas yo kula babelan cilok, Mbak. Sing penting duwite halal. Halal saiki, Mas. Urip butuh duit, ora butuh cilok. Ya pun, Mbak, terserah jenengan, Mbak. Intine Fitri pegat. Wis. Iki kok nelok sompeng lho, Mbak. Sholat, ini tak sholat bayang.
Mas. Karen lugu rene dhisik, Mas. Ini, Mas. Aku matur nuwun sangat kalau sampean, Mas. Wes belum ngelingno aku. Ngelingno apa, Pak? Kalau bukan kenal jenengan ya. Ini loh, Mas. Abi gimana termasuk untuk hidayah sama Gusti Allah untuk pelajaran urip, Mas. Aku ndelok sampean iki mau sedekah, sampean gadah dhuwit 20.000. Tapi sampean sing mbok sedekahke sing 20.000, Mas. Sing 5.000 sampean simpen. Iki aku ndelok sampean tentang pelajaran urip iki, Mas. Ngapun tenan lho, Pak. Kula mboten niat riya kali jenengan. Kula ikhlas lahir batin sedekah iki. Iya, Mas. Aku iki mungkin iki mau yo hidayah saka Gusti Allah melalui jenengan iki mang. Wes sebelum ngelingno aku iki wis dikatakanlah aku iki bos yo, Mas. Tapi lali sing jenenge sedekah, Mas. Lah iki mang aku untuk hidayah saka Gusti Allah melalui sampean. Dielingne karo Gusti Allah. Mungkin ae aku iki bos sedekah, Mas. Matur nuwun aku, Mas, karo sampean, Mas. Nggih. Dan iki kula niku lek sampun sedekah niku ati kula rasa ayem tur kadang niki nek sampun sedekah niku duit sing tak sedekahke luweh niku meneh entuk rezeki meneh luweh saka duit sing tak sedekahke. Oh iya, Mas. Ini iki jalane Gusti Allah, Mas. Aku kon sedekah sing selama iki wis lali gak sedekah, Mas. Ya alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah, Mas. Loh, sampean iki kerjane endi, Mas? Kulo sadian cilok teng sampean mriku lho, Pak. Loh, sadian cilok? Nggih. Oh. Lah pripun nasib nyoba ciloke kulo? Yo gak apa-apa, tak jajalane engko nek enak, tak boronge wis. Nggih, pun ayo. Ayo hitung-hitung aku sedekah engko nek tak boro yo. Ayo. Ayo. Iki sepatune kene. Ciloke, cilok edun, oh iya, Mas. Kok gak dicobi niki? Oh, jajali ya. Monggo. Panas, Pak. Ah, panas. Tapi yo rasanya mantep tenan, Mas. Nggih, saestu. Wah, kondang sampai nih gue. Ciloke, Mas. Alhamdulillah ya. Ngene ayo. Se aku gue nomor HP-mu. Nomor HP-ne. Heeh. 081 324 737 Kale Mas sinten? Kale Mas Keplek. Oh, Mas Keplek. Ya wis tak save. Wis ngene. Iki engko bar iki tak borong ape bungkus ya. Iki borong sto. Heeh, iki rezeki kanggo saestu. Nggih. Alhamdulillah ya. Borong kabeh. Lah, sesuk aku nek butuh cilok kemiki, ini kan aku sudah nomormu. Engko, aku iso koleng, iso buat antar yang rumahku ya. Oh, gini siapa? Wes ada lagi, ada? Tak bayar ya? Iya ada. Tak bayar ya? Fitri, Fitri. Lumayan sih. Piye? Arep apa? Ngene, aku meh cerita. Seminggu aku dijak shopping karo bojoku. Shopping ya. Kayak aku juga sama sih. Masa? Iya. Sik to. Bukane bojomu bakal cilok. Jujur. Bojomu bakal cilok kan? Iya ya. Sebenarnya aku ki isen fi no poison. Jujur wae aku seperti sebenarnya. Wis ta, aku wae. Piye ya? Aku sebenarnya iki pengen pisah karo ndekne, cuma aku bingung. Nek semisal aku pisah karo ndekne, terus aku uripku koyo piye ngono lho. Soalnya aku untuk aku wis gak ono, wis gak duwe apa-apa. Tak kandani, ke wong ayu, ke berpendidikan tinggi, masa iya bojomu bakal cilok. Wis toh, mending pegat bae. Tapi masalah uripku terus piye aku? Wis toh, gampang. Mengko ke aura aku bae. Temenan. Iya. Ya wis toh. Tenang. Kaya wis tenang.
pesan gue ya. Jadi sejati, orang setiap hari malah sejati, ya Allah. Ya. Halo, niki sinten ge? Oh Pak Arifin. Oh nggih pesen cilok niku. Oh iya Pak, iya Pak. Tahan tersan niki, nggih tungguin nggih. Nggih, waalaikumsalam. Jenengan lan cinten pun diko ketingale bingung. Kula badhe mantuk, Mas. Jenengan sinten nek? Kula niki dagangan cilok teh sampe 1000. Jenengan badhe wangsul kok boten langsung mantuk lho. Kula supe jalan mangsul, Mas. Kula pun nembe mantuk mondok sampe 10 taun. Memang niku budiane pun di dalam kula mesti jalan nang kuburan nomor 4. Ini baik. Aku kan niki wonten pesenan cilok. Sing arah mriku. Apa tak kanjani wae golek niku sampai ketemu. Mboten mesti. Mboten apa-apa kula mboten yang jahat. Kebanyakan tempat sepinya niku lho. Yang niku akeh niku. Jambret-jambret malah jenengan sampun lali dalane mriki. Mboten wonten apa-apa kali jenengan. Mboten nggih, Mas. Nggih. Ayo monggo kula riyen nggih. Polane kudu matur ngarep. Niki griyane jenengan, Mbak? Nggih, Mas, laras niki dalem kula. Lho. Iki kok alamate padha karo alamate Pak Arifin lho. Apa ya bener iki alamate Pak Arifin? Monggo, Mas, mlebet riyen. Nggih, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya Allah, risan aku ya Allah. 10 tahun dok, kok gak mulai-mulai, kok lagi mulai kok gak gemuruh sama bapak. Lho kan di pondok buatan parang buka HP, Pak. Waduh, iya nih pondok kayak tak cekli HP ya. Enggak. Lho kok bisa eleng alamatnya bapak.
Jadi kalau terkemas Mas Niki. Mas. Loh, Mas Kepler. Pak Arifin iki. Iya, Pak Arifin sing borong cilaku dewingi lho. Ya Allah, kok kebetulan temen. Lah niki pesenane panjenengan iki. Oh iya, kowe iki mah yo tak peseni cilok. Nggih niki. Alah yo iku delala barengan ambek anakku iki mau ngapain do? Jenengan kenal, Pak? Kenal aku. Ampun berlebihan ngoten to, Pak. Yo wis sampe tak gawe wis karo mangan cilok. Wis Mas lungguh sik tak jupukno ngombe sik yo. Nggih, Pak. Sik do tak jupukno ngombe. Iku emang yo kepanasan rak ngono lho, ning dalan. Tapi nang ngombe sik. Seger banyu adem ning ngombe sik. Matur nuwun lho, Pak. Iya. Lho iki mau kowe iki ceritane piye, Nduk? Kok iso ketemu Mas Keplek? Ngeten lho, Pak. Kula niku supe dalan mantok. Jenengan nak ngertos piang bale, Pak. 10 tahun kula dereng ngertos mantok lho, Pak. Dalane pun benten sedoyo, Pak. Woi, iya anjir nih doh perubahannya dalam nih komplek karena pemayus dibangun kabeh bangunan-bangunan nih wes akeh, kue wes gak mulai 10 tahun yuk, yo bener nih kue bingung, kue udah tau mulai 10 tahun. Mas Kepler ini mau ngapain doh? Aku dingin kenal lagi, dia nih bakulan cilok, tenan mau ngapain lagi? Ciloknya dingin tak borong makanya iki mang aku, kue sok ketemu iki mang perkara aku. Telepon dekne pesen cilok kok dilalah karo karo kue diterno ning kene kok sak tujuan ra ngono lho. Ngoten, Pak. Yo, iya Mas Keplek. Iya. Sampean iki dodolan cilok iki hasilnya piro Mas Keplek? Nggih, mboten tentu ning kowe, Pak. Kadang nggih kalih dosa, kadang tiga dosa. Sekawan dosa, mboten tentu ning hasilnya. Urung tentu dadi yo. Karek rezekine ya Mas. Nggih. Apa maneh ning masa pandemi ngene iki? Kacau niki, Pak. Kaya ngene iki entuk pira Mas nek ning Covid ngene iki nek Covid akeh niki. Ya wau sekawan dosa. Yo bersyukur lah Mas. Iku rezeki. Iku Mas Keplek, ngene wae nek saumpama sampean iki kerja ning nggonku piye Mas Keplek? Aku iki di kafe. Lagi butuh ke karyawan daripada kue kerja bakul cilok yo sepurane yo badimu yo gak tentu mending kue kerja ning kafe ne bapak tak jamin kesejahteraanmu iki tercukupi lah. Tapi kulo dari gak pengalaman wonten niku. Oh, masalah pengalaman ini gampang. Masalah pengalaman ini digulai ya, sampai melaku. Wong ilmu kabe yo digali. Nek kowe wis iso gali ilmumu, aku yakin kowe iso. Nek kowe wis teliti, telaten, kabe ku ra sanggo sinau le. Ra ngono le, Nduk. Nggih, Pak Sae. Nah, iya. Anakku iki bar mondok. Iki mbok kon maca Quran yo, insyaallah iki wis khatam, Mas. Saestu. Heeh, 30 juz. Yo aku sebagai bapak alhamdulillah duwe anak sing salehah koyo dene iki. Amin. Guyune delok Mas Ayune ngene aku dadi bapak yo kadang yo piye ngono lho sama Mas. Ampun ngoten iku larene piyambak kok. Lah mangkane kuwi. Lah piye kowe Mas? Kira-kira gelem kok gak mergawe ning kafe ku? Ya mungkin tak pikir-pikir riyen, Pak. Mungkin nek kula sios, mungkin nek sampun mantep mungkin kula tak oh iya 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 engko kowe tak kei alamat kafe ku engko langsung moro ning kafe ku ae nek kowe wis siap yo nggih wis aku jamin kowe kerasan wong ning kono iki kafe ne bapak iki chef-chefe iki lho kok luar negeri Mas saestu iya Australia Netherlands New York nek sing diingi sing kok Australia Mas. Walah masa putih ra karuan wae. Nggih, Pak. Iya putih mulus tenan lho. Lha iki kok ana sing karo Spanyol ngono iki. Wis beleh-beleh pokoke Mas.
Ya Allah Gusti, cobaan nopo malih niki sing sampean paringke kalih kula. Cobaan niki terlalu berat kagem kula Gusti. Sakniki kula sampun cerai kalih bojone kula. Senajan abot, kula berusaha ikhlas ya Allah. Mungkin niki dalan sik terbaik kagem kula. Kula yakin di balik cobaan niki wonten hikmahe. Lan kula yakin sampean maringi cobaan niki ora bakal ngeluai kemampuan umatmu. Ya Allah Gusti, hanya kepadamu lah hamba memohon, dan hanya kepadamu lah hamba meminta. Berikanlah yang terbaik bagi hamba ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin. Yakin nampung aku neng omahmu? Ya yakin lah, apa ora yakin? Aku sebenarnya sungkan pi karo keluargamu, kemudian karo bojomu. Alah santai, bojoku wong e apik. Oh, ngono ya. Iya wis tak celokno bojoku sik ya. Mas, assalamualaikum. Mas. Waalaikumsalam. Sopo teh? Iki koncoku Fitri, Mas. Lha lha kok gak koper kene? Lha wonge meh nginep ning kene sak akeh wonge wis gak duwe bojo, omah yo gak duwe. Tak kon nginep ning kene oleh gak? Koncone bojoku ternyata yo juga ya. Ya Allah, Pak. Kon manggo kamar sing dulu ya. Wis, ayo. Iya, Dek. Barangnya sudah lengkap kabeh. Ampun, Mas, mau tak kondeni teng mburi. Ya sepurane, Mbak. Omah njenengan ngene iki lah, apa anane? Mboten napa-napa, Mas. Sekolahnya malah alhamdulillah banget. Ampun diparingi tinggal teng mriki. Tapi ngapunten lho, Mas. Kulane malah repotin jenengan. Ah, mboten napa-napa, Mbak. Anggep ae hormat dhewe lah. Napa ngeten mawon, Mas. Ben kulane mboten patiyo sungkan kalih jenengan kalih kopi. Nggih. Nek semisale kok bersih-bersih rumah jenengan utawa masak, nyapu kula tak bantu kopi mawon, ben mboten sungkan. Juga apa-apa lah Fit, malah aku senang bisa ngomongin wangi. Jadi pekerjaanku enteng. Ya malah apa lah ini? Malah lo kancane ini ya Fit. Ya wis mending apa? Jawa mbah apa istirahat sih kalau di kamar. Paling pegelin ini. Ya wis Mas. Ayo Mas. Ya. Waalaikumsalam, Mas Keplek. Piye kabare? Alhamdulillah saya, Pak. Ya apa ya, alhamdulillah. Pamorane iki piye? Wis siap megawe ngene? Tak pikir-pikir nggih. Sawang siap, Pak. Ya kudune yo siap megawe penak ning kene kok tak. Tapi yo ngene, Mas Keplek. Untuk 3 bulan pertama, kowe iki tak bayar training. Masalah, gak apa-apa ya? Lah, nek habis 3 bulan engko kowe tak bayar UMR. Tapi nek kerjamu iki giat, pegawemu sik tenanan. Pokoke wis kowe iso tak bayar sak luwe UMR. Tak undakne gajimu. Saestu. Iya. Nggih, gak apa-apa. Nggih. Ya gak apa-apa, nggo pengalaman ngene yo. Balamu ya akeh kok kine sing
kok New York itu malah ayu. Wonten, Pak. Wonten luar negeri kabeh kok kene-kene. Pelayane yo ayu, pelayane kok Bali iku putih-putih bocah ya. Aku wis seneng nak ndeloki pelayane dhewe. Oh, ngene Mas, tak dono suasana nek kafeku. Kafe iki kafe pol gede ning Rembang iki. Ya Rembang niki. Heeh, soalnya iki save sing telu saka luar negeri, Los Angeles, New York, ambek Perancis siji. Saestu niki. Heeh, cewek kabeh, wayu-wayu aku wis seneng nak ndeloki kok ngene Mas. Iya, pegawe ku ayu-ayu kabeh. Pantes kok betah te. Iya, lho iki tak pot-potan ben apa? Pengunjung iki seneng ning kene. Ngono kan? Oh, ngene iki kula mulai mergawe iki kapan ya, Pak? Oke, mulai mergawe kapan ya? Saiki siapa buka? Wis siap sama ana kula. Siap ya? Nggih. Nah, saiki siap. Ayo moro mengguri. Engko nek ana pesenan, pelayan langsung mbok antar sik. Gak apa-apa kan? Oh, nggih. Ya wis arep nang ngono. Ayo. Bermulai kerja disambut ngono lho. Seleng ndok, ndok. Pripun temen keunjukan, Pak? Lho iya, gak apa-apa kita kopi. Halo. Dem nggih, Pak. Iya. Rokok ah. Nih, Pak, udah. Iki kopi udah esok ya, Dok? Mboten nembe, Pak. Lho, sedhi luwe ngono kok dadi ku nara kopi udah esok ra. Kalau tadi sampun nyiapke lho. Oh iya wis ta ono. Bapake mau ono meeting lho ning kantor karo wong Jepang malah aku bingung bosone weng sing iso aku ora mudeng jujune ono apa jenenge? Ono sing jogo transit no, aku dadi yo anut ono ae wis pokoke apike piye ngono. Tau bener sa? Nggih, njurian apa? Gak ngono kowe kok pakaianmu kok rapi ning ngene iki arep nek ndi? Nggih, tapi aku pengen sowan pesantren. Nggih. Lho, arep lah opo? Nggih, badhe silaturahmi kali Pak Ustaz. Sekalian ningali keadaan rek kok lah, Pak. Dangu kan mboten riko kula sowan. Oh, wis kangen gue. Nggih, kangen kali recang-recang riko, Pak. Ya ngono maksudnya iki ustadmu iki ya gurumu dhisik ngajari kowe agama apik. Nek iso ya didelik-delik ngono, Nduk. Ben menjalin tali silaturahmi ra ngono le. Ben gak putus wong dene ya gurumu ngajari kowe apik. Lah rono iki dhewean. Nggih, Pak. Yo bapak gak iso nganter, Dok. Kesel bapak. Mboten napa-napa, bapak pun mesti dateng dalem awon. Kok gak mriko ki ambek. Tenan gak apa-apa ya? Mboten napa-napa. Ya wis do mangkat hati-hati tapi. Nggih. Kulo mangkat riyen nggih, Pak. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Loh, muridku, oh, wis.
Lapo awakmu ngene meneh, Nduk. Bukane wingi awakmu wis izin pengen mulai, awakmu kan juga wis lulus. Jadi silaturahmi, Pak. Kalih tanya-tanya kalih Pak Ustaz. Alhamdulillah, nak gelem silaturahmi, bapak nek kene yo kangen, Nduk. Soale awakmu iki ning kene kuwi madona pondok. Ya, Pak Ustaz kira iso ae. Oh iya. Ora takon apa awakmu? Nyenten lho Pak Ustaz. Boleh enggak sih kalau semisal seorang wanita mengajak ta'aruf laki-laki duluan? Loh. Sing arep ngajak ta'aruf itu sapa? Jawab dulu ta Pak Ustaz pertanyaane kula. Gini loh, wis. Seorang wanita mengajak ta'aruf seorang laki-laki itu tidak menurunkan harga diri dan martabat seorang wanita. Sebagai contoh yang nyata, wailah. Ibunda Siti Khadijah mencintai baginda Rasul Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi juga dengan cara yang sopan dan benar. Mono. Ada lagi nih Pak Ustaz. Aku nopo meneh. Misal kita mau mengajak ta'aruf laki-laki yang kita suka, gimana Pak Ustaz? Ya boleh-boleh wae lah. Tapi awakmu ndelok-ndelok juga. Awakmu iki seneng karena fisike, bandane, ngelmune apa halake? Yen kowe seneng wong lanang kuwi karena fisike, hartane, ngelmune iku percuma. Ego apa? Contoh lah salah satune. Dan kue milih wong lanang ono ngelmune tok iki gak cukup. Soale apa? Jin karo setan kuwi ngelmune iso luwih dhuwur saka menungsa. Ngono lho. Nah, yang penting ku akhlake. Wong nek duwe akhlak berarti wis ngelmu. Wong nek duwe ngelmu belum tentu duwe akhlak. Paham? Sa'ta'aruf iku gampang. Mempertemukan antara seorang laki-laki dan perempuan melalui perantara. Perantara ini siapa? Bisa bapak, bapakmu juga ya bisa, dan orang lain juga bisa. Yang penting sing mau percayai lah. Kena, gitu, iya, ben gak dadi timbul fitnah ngono lho. Pak Ustaz, boleh gak saya minta tolong sama Pak Ustaz? Ya monggo lah, tinggal ngomong wae. Tolong Pak Ustaz, tanyakan kepada seorang akhwan, siapkah dia untuk menikah? Masya Allah, perasaan awakmu biyen iki cilik ya ngaji ya isih njaluk tuntunan. Saiki pintar ngaji, pintar bareng dengah, kok wis siap abi nganggur iki. Janjane iki calonmu sapa? Pengen ditakokno sapa? Sama Mas Doni Pak Ustaz. Doni? Doni cobek kakak kelasmu kuwi ta? Nggih, Pak Ustaz. Oh, ala tak kira nek metal bek bapak nang menawa gelem didadekno bojo sing kepapate bapak. Oh, Pak Ustaz. Iya, guyon-guyon. Ya, insyaallah mengko disampaikan bapak lah ning Mas Doni ya. Tapi eling. Nak niatmu ta'aruf ya ta'aruf, nak sebab ta'aruf langsung nikah. Ojo pacaran. Nambah-nambahi dosa lo ya. Mengko wong tuamu sing mlebu neraka. Tanggung jawab iki ya wong tuamu, dudu awakmu tok ya. Nggih, Pak Ustaz. Saiki ngene wae. Kayak mumpung awakmu ning pondok ya toh. Saiki ayo takjak tilik-tilik lah. Adik-adik kelasmu sing ngaji, nak menawa kowe awakmu gelem ngajari ngaji sithik-sithik gak masalah. Nggih, Pak Ustaz. Ayo sayo, langsung. Niki kopi njenengan. Oh. Suwun lho, lenggese. Oke. Kok iki perhatiane Boy yang mbek aku. Mboten-mboten, soalnya kan kula kan diizini numpang teng mriki. Lah niki bentuk balas budine kula teng njenengan. Lha wong bojoku kaya gak tanggeno kopi kok. Lho, napa nggih, Mas? Iya, tenan. Ngerepen kopi nggih dhewe aku. Mboten. Bojone termasuk wong bento iso megat kowe. Cerau dadi bojone Mas tak ragati tak jalan salon tak jalan shopping. Ah, ampun ngoten ah, Mas.
Oh, gimpun. Kulo tak neruske nyuci teng wingking nggih. Nyuci? Nggih. Oh iya, Ndang. Nggih. Monggo. Iya, monggo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas. Kang ndi, Dik? Tos shopping karo kanca-kanca. Shopping terus. Eh iya Mas, lho kok ana kopi nengkene sing gaweke sapa? Mau gak dhewe aku. Ora kan gak ana kopine gak enak. Lah kowe dadi bojo e, mon gawe kopi yo mo. Yo mo manja men nek gak bareng. Eh iya Mas. Njuk dhewe ta. Ditelepon ne. Panggone arisan. Lho wingi lho tak transfer 10 juta iku lho ning dilangi. Saya kurang lah. Bayar arisan gue 5 juta. Kayak aku njuk 5 juta meneh. 5 juta nih? Ya mengko tak transfer lah. Tenan lo yo. Soalnya kalau aku nek gak melu arisan aku yo isin. Nek dinyai kanca-kancaku ah. Ayo boros anjen, Dik. Yo lancen wong wedok. Mas, kawan iku yo mangane kafe, kopi kerja sisan. Nang kafe biasane kuwi. Iya. Yo sembarang manut ae aku. Yo mending saiki ndang siap-siap. Petro yo untuk undang ben siap-siap. Yo wis Petro tak culik sik ya. Iya. Di bojo koyo ngono yo. Omah-omah dadah. Inna kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nar jahannam khalidina fiha ulaika hum syarrul bariyah innal ladina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtihal anharu khalidina fiha abada radhiyallahu anhum baradu an dari kalimah khosiyah rabbah sadaqallahulazim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Ustaz. Alhamdulillah. Pripun le? Kancine sampean badhe napa durung? Alhamdulillah nggih, sampean badhe, Pak. Alhamdulillah, mugi-mugi barokah. Amin. Enggak napa kok, Ustaz? Niku kunjungi teng kamar kula mriki. Dadi nggih, Bapak ngomong sithik lah. Bapak ngomong penting. Nggih. Nggih. Ini kowe ana bocah wadon kon nyampeke sesuatu ning awakmu. Teng kula, Pak. Nggih. Nyampeke pripun? Dadi ngeten. Kira-kira awakmu iki siap nikah apa durung? Nikah, Pak. Nggih. Nah, nikah nggih. Insyaallah kula nggih sampun siap, Pak. Alhamdulillah yang awakmu siap le. Dadi permintaane bocah wadon itu ngene le. Bocah kuwi arep ngajak taruh awakmu. Taruh? Nggih. Kira-kira awakmu gelem apa ora le? Saderenge ngamun tenan ingkang kathah, Pak. Wonten napa? Kula niki sampun dijodohke dan tiyang sepuluh gadah pilihan kangge kula piyambak. Berarti yang sepue awakmu iki wis dipilih kan awakmu ya? Iya, Pak. Nggih, Pak. Kapan? Badhe ta, Klar. Engkang ngajak taruhan kula niku teh istri sinten nggih? Afia Oris. Afia Oris, Pak. Leres we. Adik kelas pondok niki. Nggih. Kula nyuwun tulung kalih Pak Kiai sanjangke kalih Dik Oris. Nek kula mboten saged. Soale kula nggih manut yang sepuh kula, yang sepuh kula sampun nyuduhke kula kalih tiyang benten, Pak. Awakmu gak usah khawatir,
bapak bakal nyampe kening Alvia Oija. Neng pesennya bapak ya siji. Najan awakmu gak sido berbujuan karo Alvia Oija. Awakmu yuk tetep njogo silaturahmi. Paham? Insyaallah. Kula paham. Ben supaya dadi seduluran. Amin. Wong akeh tu seduluran. Insyaallah ayem tentrem. Pikirane lan atine. Nggih, Pak. Saiki awakmu iki fokus ngajimu, memperbaiki awakmu kanggo calon bojomu sedulur. Nggih, Pak. Ya wis. Bapak gak balik ngajar ngaji bocah-bocah. Nggih, Pak. Wis. Lanjutke ngajine ya. Nggih. Assalamualaikum. Tolong sanjake kali dores ya, Pak. Nggih, nggih. Kenapa, Mbak? Loh, Mas? Kok kan ngene saiki? Iya, Dek, saiki aku ngene ngene. Oh, cilokmu bangkrut ta? Apa diciduk polisi gara-gara mau kayak boraks? Aja saudon ngono, Dek. Aku iki berhenti dodolan cilok, soalnya aku pengen golek luwih pengalaman meneh. Sik. Kowe kenal iki, Fit? Lah iki, Mas, mantan bojone Fitri sing kere ku sing ora iso kayani Fitri. Sing bakulan cilok kuwi. Iya. Gapurane ngene kok kowe gelem le, Fit. Gak apa-apa Mas, aku nyai gak apa-apa. Masih aku dodolan cilok. Ning insyaallah berkah Mas, Mas yo kayane sithik. Tak anggap ae cemoohan niku dadi motivasi. Niki sampean sida pesen apa, Mas? Pesen Dik. Apa Fit, kowe pesen apa? Pizzane 3, spaghetti 3. Lementi 3. Makasih Bu. Saya cepat, Mas. Assalamualaikum Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Dok, sampean balik iki meneh, Dok? Nggih, Pak Ustadz. Pripun sampun jenengan sanjangke teng Mas Doni cobek? Sampun. Pripun Pak jawabanipun? Alhamdulillah Mas Doni cobek kuwi sampun siap nikah. Alhamdulillah. Tapi pripun Pak Ustaz? Mulai saat ini mending awakmu mulai mengikhlaskan Mas Doni cobek wae. Lah kok mengikhlaskan Pak Ustaz? Maksudnya pripun? Ini ya, Ndok. Mas Doni cobek iku bukan bermaksud gawe loro atinemu iki dudu. Akan tetapi Mas Doni cobek kuwi sampun dijodohke tiyang sepuhe. Yang sepuhi kue, wis duwe pilihan dhewe kanggo Mas Doni cobek. Lha terus kula pripun Pak Ustaz? Nah, saiki tugasmu kuwi iki memperbaiki akhlak lan sikapmu ya. Mergo apa? Jodoh kuwi cerminan hidup. Yen akhlakmu apik, sikapmu apik, insyaallah kowe bakal entuk jodoh sing apik, Nduk. Begitupun sebaliknya, Nduk. Yen sikapmu elek, akhlakmu ala, yo bakal tuh jodoh sing ala juga lho. Wes, saiki intine awakmu ikhlaske. Nggih sampun Pak Ustaz. Insyaallah kula ikhlas. Bapak mung pesen ya, Nduk. Najan awakmu gak sido bebojoan karo Mas Doni cobek ya, Nduk. Tulung jaga silaturahmi ya, Nduk. Ben apa? Dan awak mundur sedulur akeh lho. Soalnya podo-podo muslimin lho. Nah, wong nak akeh dulur, insyaallah ati lan pikirane padang lho. Wes, gak usah sedih meneh. Ya. Awakmu ki ayu kok. Sok bakal yo entuk jodoh sing luweh ganteng juga yo ana sama Mas Cobek. Nah.
Amin. Amin. Tapi pun, pengen gini pengen tilik-tilik bocah meneh nopo langsung balik mawon. Bangsul mawon. Nggih monggo tapi yakin. Hmm. Dhewean ta? Nggih Pak Ustaz, hati-hati wae. Salam ke bapakmu. Di mana dok? Saking pesantren, Pak. Oh, saking pesantren. Saking pesantren, apa kok malah sedih, terpuruk, iki ono apa jenjane? Sejujurnya ngeten lho, Pak. Iya. Kulo remen kalih Pak kelas e kulo saking pesantren. Yen dhek wingi niku kulo sandang kalih Pak Ustaz. Kangge nyampeke teng Kak, kalau saya ingin mengajak Pak Arof, Pak. Tapi jangan sampai kebetulan lain, Pak. Wingi kue ku moro naik pesantren ngangkon Pak Ustadz nyampe naik bucah kue. Nah kue pengen ngajak Pak Arof. Enggak, Pak. Oh, intinya kue ini lagi jatuh cinta, Todo. Tapi bujaya kuwi wis dipilihan lain. Nggih, Pak. Yo, sing sabar, Nduk. Kuwi iki ana masalah kok gegel ngomong bapak. Bapak iki yo wong tuam, kena mbok curhat. Nek kuwi sedih kok meneng-menengan. Kalau dereng wonten ya, Pak. Eh. Diumpami bapak iki nyokot apa piye kok ora wani iku. Yo kabeh iki ngenae nek Nduk. Awakmu milih cah kae tapi wis ana pilihan lain cah kae kan. Nggih. Yo sing sabar mergo jodoh pati rezeki iki wis ana sing ngatur. Mending saiki kowe memperbaiki dirimu wae, Nduk. Fokusno kowe iki lagi bar lulus ke pondok. Kena iso bantu-bantu bapak dhisik lah, ngelolang-ngelolang perusahaan bapak yo akeh. Kafe kayu gak ono sing ngelola. Lalu mending kowe fokus karo karirmu dhisik. Kowe yo sen nomo. Nah, kuwi pas nang wae ben ati ayem. Kene ae. Mending kowe iki ayo mlebu kerja salat, tak imani bapak. Ben atim adem ayem. Iwa saya mlebu, lho bapak. Ya Allah ya Rabbi, jika suatu saat nanti aku jatuh cinta lagi, jangan biarkan cintaku berkurang untukmu ya Allah, hingga membuatku lalai padamu. Dan kiranya aku jatuh cinta lagi, jatuhkanlah hati ini pada seseorang yang mencintaiku karenamu. Aku menjalani ini semua karena ingin taat kepadamu ya Allah. Tapi kenapa akhirnya seperti ini? Bukankah engkau yang menciptakan rasa cinta ini? Tapi kenapa ya Allah? Aku malu. Kabeh wong duwe masalah, Mbak. Aku gak nangis, Mas. Aku gak ada masalah apa-apa. Dulu sing ngarani sampean nangis ki sapa, Mbak? Aku gak ngarani sampean nangis. Mbok yo lek ana masalah ki ngomong, Mbak. Gak usah berbelit-belit. Neng nak ono masalah ya aja jatuh terlalu dalam. Tapi ya, Mas. Wong sing tak seneng wis dipilihan liya.
tapi yo aku mencoba mengikhlas mas. Pak, titik tertinggi mencintai adalah mengikhlaskan, tapi titik tertinggi kebohongan adalah kata-kata tersebut. Jadi sampean ki gak usah bohongi perasaanmu sendiri, Mbak. Aku dhewe ngrasa apa semua rasane. Yo wis aku tak bali dhisik, Mbak. Semangat. Ceritane papirene iki mau arep nemoni klien takjak meeting daripada takjak mangan ning jaba karo meeting mending takjak ning kafene dhewe gratis. Oh, ya ngono ta. Heeh. Sese ya, Pak. Iku ana tato anyar iki yo, Pi. Iki, Nduk. Nggih. Tato opo, Pi? Papi kan rocker, Nduk, seniman. Nek menawa bapak iso viral koyo sing ganteng doang dibuci apa dipanggang iku lho, Nduk. Tato ki dosa lho, Pi. Gak entuk salat lho. Iya ya, Nduk. Tapi iki prank yo, Nduk. Iki ku tato klothokan. Sesuk iki bapak iki arep ning luar negeri papi iki. Wis aku tuku tiket iki, Pi. Papi ku wis kadung tuku tiket. Selamat siang, Pak Rip. Lho, lho. Pak Sinyo iki lho, iki kliene bapak sing gede. Anake kula iki, Pak. Anak sampean, Pak? Iya. Ayo monggo-monggo pinarak, pinarak. Ngene kok ngene, Pak. Ayo, bapake ngene kok anake ya ayu, Pak. Ayo lungguh. Monggo pinarak. Piye iki, Pak sini? Walah, cuman dalane macet ya, Pak. Iya, Pak. Oh, macet. Dipakene kok pakai ndek ini iki. Biasa le, Pak. Sultan yo bebas, Pak. Iya. Tapi kowe pantes ngene, Pak. Bos gede kok. Oh, Pak. Mantap, Pak. Mantap. Ngerti ra iki tukune kondi? Ndi? Iki rudale Rusia tak tuku, Pak. Maten iku. Rudale Rusia tak tuku wingi. Nah, kowe. Jadi wong kondang, Pak. Lek, rene, Pak. Oh, iya, Pak. Iki ku ono bos gede. Bapak iki arep meeting klien tanda tangan kontrak, gawe no ngombe apa-apa sik ngono. Engko mangane nguri. Siap. Sing ngene, Mas, yo. Pahit-pahit. Oh, pahit. Tanpa gula. Kopi pahit. Kopi pahit. Sanane. Piye iki, Pak Sinyo? Kontrak iki piye? Dadi ngene, Pak yo. Aku kan rene kan yo. Kan aku mau undang to, dari AWD kan arep tanam saham jarine. Lah kira-kira kan aku iki pengen bangun, Pak, ini Rembang iki proyek critane. Dadi sini Rembang iki segoro tak urut kabeh, Pak. Segoro iki mbok urut. Segoro tak urut kabeh tadi nang perumahan. Wong sase agung nelayan terus mbok kon piye iki, Pak? Yo wis. Ora apa-apa lah, Pak. Yo tak santuni lah, Pak. Lah ngene yo. Ora ngerti sapa lah, Pak Sinyo iki kok apa wonge. Lah berarti iki sido yo 5000 unit perumahan elit ning Rembang iki. Yo sido to, Pak? Lho, Nduk. Iki nak bapak sido ngentukno tender proyek iki. Kowe ra tukono jet pribadi, Nduk. Gede proyek iki. Iya. Engko jalan-jalan ning ngono luar. Iya, Pak, Rebo. Suwi ning kopi-kopine, Pak. Wis ngelu, Pak, sampean. Walah aku. Wah, niki nopo kopine yo. Dino ora ngopi. Mat. Lho. Ngapunten, Pak. Ngapunten. Apa punten, Pak? Masih lembut dia. Anak bolong, Pak. Dia anak bolong ini kipi. Murah lepas ini, Pak. Pripun, Pak Sinyo? Ini saya rusak, Pak Sinyo. Nak rusak, eh ora, Pak. Ngerti dulu ini Pak Jas mahal, Pak. Iya, Pak, ngetos, Pak. Ngerti, Pak? Hah? Ngeten malun, Pak, ngeten malun, Pak. Mungkin enten sing kotor, mungkin kalau laundry gini, enten saya rusak, mungkin kalau ganti ini mawon, Pak. Aku pakai atau laundry, Pak. Sekali pakai langsung buang aku. Wah, mungkin tak ganti mawon, nonton, Pak. Ih, banyak buang ini, kok sebut rumah teh, ya, Pak. Ampun, Pak. Yo, wes, Mas Kepet, jaluk sepuro karo Pak Sinyo. Pak, ampun, tenang, Pak. Wes, Mas. Woi, kali tak sepuro ya. Tapi nak mergawe, matan dilek no. Kurang. Iya, Pak. Iya, Pak. Bang. Pun Pak Sinyo, pun Pak Sinyo. Sekene, Pak. Dipun. Iki yo nglanjutno awake dhewe proyeke. Tanda tangan kontrak mulai. Iya. Nggih, Pak Sinyo, tapi ngeten. Mula purun tanda tangan kontrake mulai, nek sampean nyuwun ngapura riyen sekale Mas Keplek. Lho. Maksud tombe ya, Pak? Ngeten, Pak Sinyo, bagini kula, karyawan kula adalah kesejahteraane kula, Pak. Kula wajib melindungi karyawane kula, Pak. Aku mau njaluk sepuro besenge iki, Mas. Nggih, Pak Sinyo.
Kiambae pun jaluk sepuluh karena Pak Sinyo. Gentenan Pak Sinyo pun berbuat kasar ke Mas Keplek. Gentenan Pak Sinyo nyuruh. Sama ngerti apa? Aku yo sapa? Iya mau karya apa Mas? Nggih Pak Sinyo, kulo paham Pak Sinyo, tapi sampean mau kasar Pak Sinyo. Kulo wajib melindungi niki karyawan kulo Pak Sinyo. Tapi nak ngene Pak. Lebih baik batal ae. Putus kontrak Pak. Enggak apa-apa Pak Sinyo. Yo wis. Gak apa-apa Mas Keplek. Gak apa-apa Mas Keplek. Mending Mas Keplek lanjut mengguri mawon Mas Keplek. Iki go mengguri wae. Oke, oke. Saya papi. Papi apa yura eman pi ngeculke tender segede kuwi pi. Yo pi maneh, Nduk. Bapak yo wajib melindungi karyawane bapak. Saiki bapak takok. Wong sing paling penting ning perusahaane bapak iki sapa? Nggih papi, papi selaku pemilik dari kafe iki yo pi. Salah, Nduk. Wong sing paling penting ning perusahaane bapak iki yo koyo Mas Kepek lan karyawan-karyawane bapak. Sing lainnya ning perusahaan maupun ning kafe iki, Nduk. Mergo tanpa ndekne kabeh iki, bapak gak iso njalakno kafe lan perusahaane bapak. Bapak gak iso sukses koyo ngene tanpa bantuan mereka semua, Nduk. Bener juga yo pi, omongane papi. Nah, makane kuwi bapak selaku penanggung jawab mereka, aku wajib mbelani. Wong Pak Sinyo mau wis kasar. Gak apik kok ngono kuwi. Nggih, pun lah saiki terserah papi wae. Heeh, kabeh rezeki rak usah sing ngatur lah, Dok. Nggih. Nek menawa iki engko ana hikmahe. Amin. Kumpul lah tandur paling gedhe neh, tak tuku ana kapal feri kuwi engko. Ya wis iki wae asar, ayo salat asar ya tak imami bapak. Monggo, Pi. Yuk. Oh, Pak Arif. Duh, Mas Yusuf. Kon timo Mas Yusuf? Nembe salat, Pak. Oh, salat ya. Eh, kula aja ngomong penting, Pak. Duh, ngomong apa, Mas? Kula badhe risen teng kafene panjenengan, Pak. Duh, risen? Nggih. Duh, saya setuju. Padahal sampean iki gak ono masalah apa-apa lho, Mas. Ngeten, Pak. Anak bojo kula teng luar kota, Pak. Pindah nomo. Kula ngetutke anak bojo kula, Pak. Oh, ala dadi kowe iki melok bojomu pindahan. Nggih, saya setuju. Aduh Mas Yusuf, aku kira malah bingung pindho oleh gantine sampean. Sampean iki padahal manajer paling terbaik ning kafe niku. Nggih, kertas Pak kula, Pak. Terus piye pinine Mas Yusuf iki? Sampeyan bingung kabeh kene iki? Yo, aku bingung pindho, Dok. Eh, nggih mpun, Pak. Kula ajeng persiapan dulu, Pak. Oh iya, iya, karo Mas Yusuf. Met, Pak. Hati-hati lho, Mas. Nggih. Piye sih, Dok? Aku golek gantine Mas Yusuf iki sapa, Dok? Oh, Mas Yusuf diganti Mas Keplek ayo, Pi. Mas Keplek? Iya kan Mas Keplek selama ini yuk, kerjanya apik tapi lumayan. Ya apik sih, Nduk. Tapi kan awak dewe iki kenal Mas Keplek lagi sak wulanan. Kan urung ngerti seluk belu ya sini Mas Keplek, Nduk. Malah bingung. Oh ya melu pusing, Bi. Ayo wes, flat set tapi mami kok ben oleh ide-ide cermelang. Yo saya, Bi. Apa lek ngalamu ning kene? Ning kene Pak, nembe istirahat, Pak. Ngene plek. Aku iki pengen ngomong mbek kowe. Ngomong napa, Pak? Mulai sesok awakmu iki tak angkat dadi manajer. Manajer? Iya. Mboten salah tiyang jenengan, Pak. Ya ora salah. Aku wis ngerti kabeh. Maksudnya? Mas Yusuf, saya Rene. Ini Mas Yusuf. Kowe iki kan mau arep present. Nggih.
Lah aku bingung golek gantimu. Aku ini juga kepikiran nak Mas Keplek takut ganti kue. Tapi aku isih bingung, dene iki iso tak percaya tenan apa enggak. Lah aku arep muji dhekne, Mas. Aku ini njaluk tulung sampean. Tulung apa, Pak? Ngene. Iki kan kunci brankas duweku iki ning kene kabeh. Nggih. Iki engko kue ngomong ning Mas Keplek. Nek kunci iki hasil kue gandakno ning bapak. Mboten wantin, wonten apa? Wis ngose hasil gandakno ning bapak terus kue ngomong ning Mas Keplek arep bobol iki. Iki engko kan Mas Keplek. Mas Keplek kon bobol brankase bapak. Engko kue ngomong nek duwike iki engko paronan karo kue 50%, 50%. Nek Mas Keplek gelem berarti wonge gak apik. Nek ora gelem, engko berarti wonge apik tenan iso tak dadekno manajer ganteni kue. Berarti niki nguji Mas Keplek. Iya nguji Mas Keplek. Wani ora kowe? Nggih, Pak, lak. Ya wani, aku sing tanggung jawab kabeh iki. Wis kowe bali rono. Nggih. Mas Keplek paling reset-reset ning kono. Parani. Oke, Pak. Mas Keplek. Pripun Mas Yusuf? Nembe napa nih, Mas? Lah nembe nyantai-nyantai kulo. Enten apa nggih kok tumben mriki? Aja ngomong penting niki, Mas. Ngomong penting napa? Pinak rak riyen. Ngeten. Niki kuncine Pak Arif tak gandakno. Nggih terus. Nek gelem iku bong bobol brankas engko paronan mbek aku. Ngapunten nih Pak, kula mboten wonten e. Wes Mas, kok usah bagi dua nggo. Iki kuncine tak gandakno iki. Mboten Mas, mboten. Saya estu mboten kula. Lebih baik kula kerja sithik-sithik sementing barokah daripada hasilnya kathah tapi mboten barokah. Lah niki mboten gelem niki Mas Kepler. Mboten kula. Mboten sanggup. Nggih, mpun lak. Kula mboten maksa, Mas. Nggih, nggih. Nggih, nggih, mpun. Balik saya. Nggih, Mas, hati-hati nggih. Nah, ngono iku plek ceritane. Aku wis ngerti kabeh. Nggih, mpun Pak, matur suwun Pak nggih. Iya. Matur suwun. Ya pokoknya mulai sesok awakmu iki langsung ning kene dadi manajer ae. Soale lah manajerku iki risen. Pas wae aku terus ngangkat kowe iki mau mergo aku wis ngerti nek kowe iki wonge ya apik tenan njene. Nggih Pak nggih. Nah ngono apa jenenge? Ya wis langsung lanjutno sik ae aku tak nemoni wong. Nggih Pak. Tinggal sik ya. Nggih Pak monggo. Fitri. Iya, Vi. Kenapa? Aku ameh mangkat ning pasar, meh blonjo. Aku nitip omah ya. Engko yes. Kowe nyapu apa isa-isa? Oh iya. Pesenku siji, kemas celana kan turu. Kilo-kilo wae ya, aja berisik. Oh. Soale dene karipan. Ya wis gak apa-apa. Heeh. Hati-hati ya. Heeh. Ya. Mas, Mas Tanah, tangi-tangi. Apa? Kok kau sembuka aku? Iya, soalnya kan kesempatan mumpung Ovi gak ada omah. Lama ini? Jarinya sih mangkat ke pasar. Tenang itu? Mm-mm. Kesempatan juga. Ovi! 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 Guys, kita turun ya, kita turun ya. Ah, udah iya, turun, cepetan. Iya, Vi. Gak apa kalau ini? Enggak, soalnya mau kan tak delengi kan kotor kabeh kan, jadi tak resmi. Lah, kamu kenapa kok balik? Iki aku menjubah HP, berkata. Oh, Yo, sama tak? Lanjut. Masak saja ya? Iya, wes hati-hati ya. Mas Tangi. Aduh, untung gue gak ketahuan Ovi. Mas balik? Gue sih kayaknya, cuma nek ngene carane juga ngara iso mas. Piye nek semisal awak dhewe metu ya? Boleh mangan kek. Engko bar kuwi ning hotel yo gak apa-apa kok. Boleh mangan nek. Nek iki lho, kafe ne mantan bojoku, sekalian wae. Sing ngene kuwi. Heeh.
Siap nih gile, sampur banget. Eh, siap kan barang buat bapak. Nggih, sekadap nih gile sampun. Nggih mbak, kalau beri ngomong mbak. Ngomong apa kok saja penting. Kalau temen kali Mas Keplak ya mbak. Apa? Kue seneng karena Mas Keplak? Nggih. Duh. Pantesan diingi mulai ki sikapmu karo Mas Keplak kok beda. Ngerti Mas Keplak megawe yo buyang-buyu wae. Turlah diwingi sing ngakon Mas Keplak munggah dadi manajer yo kuwe. Iki mau berarti yo ana udang di balik bakwan to, Dok. Batu. Eh iya batu, Dek. Kene, Dok. Kek, kowe jawane ngomong dhewe. Nggih, mboten wonten apa mosok cewek ngomong riyen. Iya, ngene wae nek kowe gak wani. Kau wani ngomong nih Mas Keplak dhewe, kowe seneng tenanan buka? Nggih, Pak. Ya engko bapak sing ngomongno lho. Ngomongno nek kowe seneng karo Mas Keplak iku urusane bapak wis salah. Tapi pesene bapak siji. Nek kowe seneng karo Mas Keplak wis duwe pacar utawa bojo, pesene bapak kowe aja gelo, aja ngrebut kebahagiaane wong wedok liya sing wis ndampingi Mas Keplak. Bungkur, masalah itu tak tembungin bapak gampang. Ya mas, saya makan. Iya. Oke, aku mau pilih sendiri. Merah ya pak ya? Ferrari? Iya. Agas. Mbak, mbak, senang mau bayar nih? Nah, iki sih, mari aku senang deh sudah ketemu karo sampean mas. Oh iya, nek tak pikir-pikir ki saya merene uripmu iki gak saya bahagia malah saya sakno ya mas ya. Ora masalah Fit, emang iki dalan uripku koyo ngene. Sebenarnya aku jadi bersyukur. Sing aku mau syukur iki apa to mas? Nek syukur iya, tapi nek bersyukur iki sebenarnya kan duit akeh, duit bojo ayu. Gak sampai ya, terus gak ada duit. Ini bojo. Kayak aku ini lho wis bahagia. Sampean bahagia karo Mas iki? Iyalah bahagia. Mas iki kan bojone kancamu. Bojone Ovi. Ya, terus apa masalahnya bojone kancamu? Yo kan seenggaknya itu kan jogo hati ini kancamu. Wes lah mas, kayaknya wes gak apa-apa aku, wes gak ada hubungan karo aku, jadi gak usah ngurusin itu. Pesenku sih mas, gak usah ngurusin ini ya. Dan aku pesen jene, aja ngasi mau bocorno ning opo. Napa lo bocorno? Deal ya. Kamu gak tipikal koyo urusanmu. Ya emang harus koyo ngono. Ya wis saniki sampean pesen opo? Biasa, pesennya sing paling larang nek kene. Oh, sing paling larang nek kene ya. Iya. Ya wis ngono ndang ngono. Yang cepet gak pakai lama. Loh, Pak manajer anyar. Loh, kok kemarin ini kene iki malah nglayani? Lah, anak buahmu ning ndi? Iku dosi gue, Pak. Lah dadi pada nganggur. Oh, batu-batu to. Wah, apik tenan kowe. Pekerjaanmu wis bar. Iya, sama. Iki lho. Manajer. Iya, iki manajer kan dari kafe iki. Dhisik ajane pelayan. Iya. Saiki wis tak angkat manajer. Mergo kerjane iki bagus, Pak. Oh, manajer, Pak. Iya. Ya wes ngene ae saiki. Kowe marani ruangan tak omong. Penting iki. Ya. Wes bareng mawon. Sampun. Ayo langsung. Endo. Pripun Mbak Ajeng ngomong napa sampean? Iki aku arep ngomong penting, Mbak. Ini sakjane iki statusmu iki apa?
Wis duwe bojo apa isih single apa piye? Terus terang nggih, Pak, kula niki sampun duda, Pak. Lho, duda? Nggih. Aku dhewe wingi kok ngerti kowe nelpon pas ning musala ngomong ning keluargamu nek kowe iki ndek bojo. Nggih, Pak. Niku alasane kula teng wong tuwa kula supaya ngimboten kepikiran. Ngoten. Lha niku wae sing teng mriki kan mantan bojo niku lho. Lho, sing mbok layani iki mau? Nggih. Oh, itu mantan bojomu. Lho kok malah saiki ambek wong kaya mau? Nggih niku gendakane. Oh, kowe ditinggal gendakan karo wong iku. Nggih, mau cuma statusnya sampun cerai kalih kula. Terus iku gendakan kalih niku. Yo, uripmu nelongso wingi berarti ya. Nggih, Pak, syukur syukur kula mboten bento. Iya, syukur-syukur kowe ora bento nah ini. Untung ae imanmu iki kuat, Pak. Nek kowe kok wong biasa gak duwe iman. Mungkin aku bedek kowe wis gantungan kok, Pak. Eh ngene, Pak. Iki ana wong sing seneng karo kowe, Pak. Yang pun iki, Pak. Anakku iki seneng kowe. Niki lareng njenengan? Iya. Pripun? Anakku iki seneng kowe. Karek kowe iki seneng anakku opo gak? Nek iya, engko ndang di acara no tunangan lah. Ngeten lho, Pak. Kula niki nggih remen larene jenengan. Kok cuma kula nggih sadar diri. Setunggale kula duda, iya. Kaping kali kula anake ora duwe, Pak. Yo, kowe iki mau kan wis ning kene kan statusmu wis manajer. Kowe iki wis wis mergawe manajer iki mau perkara kowe iki yo giat iki mau. Kowe termasuk wis di pekerjaan mapan lah termasuk. Ya iki aku tak takok anakku. Nduk, piye nduk? Mas Keplek iki duda lho. Apa kowe iki seneng seneng karo Mas Keplek? Iya, Pak. Nduk, ngerti dhewe jawabane aluse ngene nggih, Pak. Kowe piye, Plek? Saestu niku, Dik. Nggih, Mas, saestu. Lho. Kulo nggih purun, Pak, nek ngoten. Yo ngene wae, daripada engko mbok perpanjang niat apik nek diulur-ulur iki yo gak apik, Pak. Nggih. Mending bulan ngarep ditentukno tanggale sing pas golek dina sing apik wong Jawa lah. Engko langsung tunangan wae. Nggih, mboten ngono, Pak. Yo wis nek ngono, kowe ndang balik ning kerja ngono ning ruanganmu. Nggih, nggih. Kesen, Pak. Iya. Monggo. Sesok-sesok jam metu sik perkenalan. Nggih, Pak. Ya, Mas. Durin. Iki kelakuanmu. Adep. Tapi aku sing jelasin iki temenan. Tapi wis jelas iki. Jadi iki kok koyo pusing medhi lho. Wis merem sik. Jadi ngene balasan mbok karo aku. Oke, ya oke niatan koyo ngono. Kuwe dadi karo bojomu sing nulungi sapa? Aku, Fit. Kowe susah tak tulungi, Fit. Apa ngene iki balasanmu? Oke, ya oke niatan koyo ngono. Saiki kowe minggat saka omahku, Mas. Aku minggat? Iya, minggat. Kowe gak ngeling iki, ketan kok aku iso apa? Lho ketan kok keluargaku kowe iso apa, Mas? Ora iso dadi polisi sampai saiki. Sabar, Mas, aku iso njelas. Aku iso jelas, Kevin. Wes. Aku tak ngerti wis bulan. Pokoke iki nek kowe wong loro iki minggat. Aku iso jelas, no. Ping-ping, kalau ada tak habis lah, enduk. Nah, nikahmu kapan, Mak? Neng di cepet mau lho? Nikahmu itu harus tak lulus kabe. Aku yang ngomong ini, Bapak harus mikir, Dok. Aku harus mikir, kok harus suwe misal di cepet-cepet mau. Aku harus ngomong karo sesepuh, aku harus jadi tulung, kalau boleh nanti dino. Nah, oleh dino, aku lagi lho, minggu ini lho. Nah, aku pernah ngomong yang Bapak sesepuh ini mau, Mbak Yai sesepuh, kamu boleh ngedino, terus berbagi, aku terus
ngomong karo anak buahku masalah catering tanggapan terus kabar tak siap kok. Aja lali to, Pak. Bulan majuku ya durus pisan. Aku pengen ning Turki. Wow! Jangan hamil bulan madu ning Turki. Kok bule-bule ae. Enggak apa-apa le, Pak. Sekali-kali. Masalahnya kan urung tau rono. Kene kan wis bulan balik, Pak. Iya. Sesuk tak pesenno ke jalan ning luar negeri nih jahe, Turki, terus Hawaii, terus wah, saya terus murah si mesti, gaji si sana, aneh arah oh, iya dong, iya langsung umroh, udah ya dong si terakhir pun yang umroh oh, bareng-bareng saya umroh ke bapak, ada mas Keplak ya wes, sama lo ayo, teman-teman, mas Keplak bisa aku kan juga jasa, pakai tas beri tau pak, kita tak pendek nih, maunya ya wes, nanti ini ngarep ya oke oke, berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa kok arene? Ngene Dek, aku tak ngomong sih. Masih pengen jelasno kejadian wingi. Mas ngaku salah. Wis koyo ngono ambek Fitri. Ngakone anjen, Mas. Mas kaya kecewa kowe. Mas yo ngapura. Lagian salahmu juga ngejak kancamu ning omah. Wis ngerti wong lanang hawa nafsune gede kan? Tapi Mas yo ngaku salah. Alhamdulillah ambil Fitri yo. Ugung lapo-lapo mok. Gates ame kencang ngono wae. Wis terbukti kabeh lho Mas nek kowe selingkuh lho. Iya, Dek. Mas ngaku salah. Mas Rene iki mok pengen ngejak barengan meneh koyo kae. Barengan. Nek barengan kaya ngene, aku mau beli meneh apa ora? Mas janji juga, Dek. Nek kowe ngajak kalian karo aku, ana siji syaratku. Apa, Dek? Aja pernah ngecewakno aku meneh. Mas janji juga bakal baleni meneh. Ya wes. Aku belum balik karo kowe. Tenang, Dek. Eh, gimana, Dek? Assalamualaikum. Waalaikumsalam loh, Pak Arifin. Mriki kok mboten kabar-kabar iki? Mas, Dioris, sayang Oris. Alhamdulillah. Pripun kabare Mas Keplek? Alhamdulillah, nggih. Sae, Pak. Kula nggih sampun nyaman teng mriki. Jelas nyaman, wis. Tapi sayangnya setunggal, Pak. Napa? Dereng wonten sing ngonconi. Wis sedih lho maneh. Lha kok, Mas? Lha nggih kan urung ra kene to, Dik. Lah sedih lho meneh Mas Keplek. Yo, kita ini wis omahe wis lengkap, perabotane wis ono kabeh to. Sampun. Ulek-uleke teset. Iya. Saya kok nyambel piambak. Alhamdulillah. Gono sing rewangi berarti Mas. Masak-masak dhewe. Nggih, piambak. Wis delokas Mas Kepak iki mbok Oris. Nggih. Sabar ya, Mas. Nggih, Dik. Delok jek dikon nang ngomong sabar iku masyaallah. Gula tebu iku lho sing manis ngono. Ya ngene Mas Keplek, iki mau niatku ambek Rene, mbek Oris yo nomor 1 yo silaturahmi lah nggih pengen nengok keadaanmu ning kene piye lah terus karo arep nembung iki mau nembung sing lebih serius meleh tentang hubungane kuwi ambek Dik Oris nembung arep ke jenjang pernikahan wae langsung lha niku wicara kapan niku Pak lah iki mau yo nembung dinone kan ngakurene barang. Nah esok ya cepete aku ya wis takok-takok iku sesepuh wong rabi ku nek wong awak dhewe wong Jawa kudune kan ing ruwadat Jawa golek dina sing apik. Lah sesok Rebo Wage. Rebo Wage niki minggu niki minggu ya minggu iki langsung wae kabeh wis tak persiapno bapak. Nggih nggih Pak. Kowe iki pokoke wis santai wae. Wis bapak iki ya ana pe apa jenenge? Ono makanan catering, kabeh iku wis tak siapno bapak. Engko masalah tanggap-tanggapan wis bapak kabeh. Pokoke yo ora patek rame-rame tapi yo kudune tak gawe
seminggu lah ning omah iki rabimu iki seminggu ana wong terus ana tanggapan ana Mas Eblak. Satu minggu full niku berarti. Iya, wis tampan. Lah peteng bengi berarti, Pak. Iya, peteng bengi, Nduk. Mulai wayang terus engko aku pagian apa? Iya sik wayang sik bar iku lagi dangdut. Dangdut wis tak panjeno monata palapa. Engko terus ana reoke bareng dong, engko sing terakhir lagi pengajian, berdarudarutan lagi pengajian, engko ben diceramai ngono. Aja lali. Dangu apa? Engko apa-apa. Aku lho mungkin nek niku. Yo engko kan golek mat niku napa? Bulan madu. Nggih. Alah gampang ngono pokoke kok. Ijine lho piye aja lali, apa nanggap-nanggap kok. Iya ndo wis tak urusi kabeh, mau wis aku wis ngongkon anak buah bapak. Wis pokoke iki tak mulai resepsionis kuwabeh iku wis tak pasrah karo anak buah bapak. Wis ayem pokoke. Ya pokoke aku ning kene iki njuk tulung kowe persiapno. Nggih nggih Pak. Tak wis siap tenan ya? Siap to Pak. Arene jenengan ayune ngeten sing mboten siap sinten. Duduk lah perawan kau yang kira kau siap ya. Kita udah nemok 6 bulan. Iyo, kau enak kau yang nemok apa sih nih? Nemok susah sadar dok. Iya pak. Aku juga bok. Masa apa gimang? Masa apa? Masa sambal korek nih aku tuh seneng lah sambal korek mas kau. Iya. Iyo. Ayo makan nih gue nih. Iyo tenang tenang ayo. Aduh, mangga. Mau nak kurang yuk, kau nyambut nih dok. Alhamdulillah ya Dok, saiki awakmu rohaniah lan jasmaniahmu seger kuwasan. Saya kembali normal kayak biasane. Nggih Pak, alhamdulillah. Kula nggih juga berterima kasih soalnya tim mriki pun diajari kata, saged ngaji, salat. Alhamdulillah atine kula malah luweh adem sakniki, Pak. Ya aku mung pesen meneh. Jaga perilaku nem, perbaiki perilaku nem. Nak yang perilaku nem wis apik, akhlakmu apik, so bakal ya ana wong lanang sing apik sisa nembung awakmu. Nggih, Pak. Alhamdulillah. Lalu bersyukur ae. Assalamualaikum Pak Ustaz. Waalaikumsalam. Loh, Ustaz. Pak Arifin, wah murid kesayanganku lagi. Iki sinten, Pak? Iya. Calone iki. Calone Mas Keplek ya. Niki badhe keperluan apa nggih? Ngeten lho Pak Ustaz, badhe jenggo Mbak Fitri. Dados ngeten niki gendok Fitri alhamdulillah. Wis seger kuwasan rohaniah maupun jasmaniahe. Alhamdulillah. Nek ngoten nggih kula nggih nderek seneng Pak Ustaz. Nah, mangkane kuwi. Nah. Ya, iki termasuk penyembuhane tergolong cepet lah. Ya mungkin wingi-wingi iki gendok Fitri lagi stres pikirane. Oh, nggih. Ya, iki sampun niku umpun sembuh total Pak Ustaz. Alhamdulillah sembuh total. Dan iki wonten keperluan napa meneh niki? Nggih, kale ajeng niku sanjang kale jenengan, kale kula nyuwun tulung. Benjing kan niki anake kula ajeng rabi kali Mas Kepleh. Alhamdulillah. Sampean kula aturi niku kadhe teng mriku kali ngijabke Pak Ustaz. Ijabke? Nggih. Ah, kira-kira iso iki amplop iki sine piye iki? Lah kale jenengan tak paringi kata Pak amplop Pak. Lah wis kuwi guyon-guyon kok. Kalah sik amplop ya gak apa-apa. Mboten asaru Pak Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak. Mas Doni coba. Nggih. Mas. Loh, sampean no, kenal dok orang Mas Cobe dok? Ya jelas kenal loh Pak, wong biyen pernah. Biasa anak muda. Loh pernah napa Pak Ustaz? Niki gendok wis biyen kon nembungke Mas Doni Cobe. Oh alah, niki Mas Cobe ge murid e pondok mriki. Ha, saestu. Oh, pantesan riyen niku oris iki pernah galo cerita curhatin bapak nek dene seneng karo cah pondok, tapi cah pondok iku wis dijodohno. Jebule kowe Mas. Nggih. Yeah. Iki wis nikah iki. Sampun, kenal iki Mas. Alhamdulillah. Namine Nisa Umia. Oh nggih, Mbak Nisa. Oh, ayu ancen nek Mas pacare sampean. Hel banget ten iki lho, Bek, cobek. Wong nikah ana bapak gak diundang. Nenten Pak Ustaz, diwingi kan enten pandemi, kula mboten nimbali sinten-sinten.
lah wudu e kurang malah. Nggih kula benjing niku nggih mboten ageng-ageng Pak Ustaz. Soale ngene iki pandemi paling kula nggih ijab teng masjid mengke sampean sing kula aturi ngijabke. Nggih. Dene ngoten napa niku? Sampean kalih garwane mengke nggih kula aturi dugi mriku lho dados saksi. Benjing. Nggih. Santai nampen kan Pak, wah mangane enak-enak. Nah, aku iki jamin aku pokoknya. Oh, nggih Pak. Iki sinten nggih? Oh, niki kan niki napa mantan gawane niki le. Oh, ngoten. Garwane niki Mas. Nggih. Tapi kok ya cocok tak dadekne bojo kepapat. Wah, masyaallah. Wah, sesuk nang ngono iki. Sampean langsung bar ijep terus tak ijepke kula mawon lho. Halah. Tah teko guyon kabeh. Nggih pun nak wis sampun nang mriki kula niki napa sediake madang teng dalam telepon. Eh monggo, kula ngantri kalih rencang-rencang. Eh monggo, mungkin langsung nyusul mawon nggih. Nggih, niki nak niki nyuguhi tamu lah. Kula santen nggih. Nggih, monggo monggo. Ayo Pak. Nggih nggih monggo. Adik. Kalau saya bilang dibayar tunai langsung jawab ya Mas. Iya Pak. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Saya nikahkan dan saya kawinkan saudara Nur Syafi'i bin Ahmad Yusuf dengan saudari Alfia Wijah binti Muhammad Arifin dengan mas kawin satu unit rumah dan satu unit mobil Lamborghini dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinkan saudari Nur Syafi'i Muhammad Arifin dan mas sah. Alhamdulillah. Alhamdulillah nasyaiton wa jin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pak, siapke amplope nggih, Pak? Amplope. Amplope siapa ya, Pak? Oke, amplope siap, Pak. Oke, tetunge iki filme bae selfie dhisik. Oke, selfie bae, Pak. Lha sik. Lha film apa, Pak? Ya, film apa, Pak? Film apa, Pak? Kangge tetangganya. Ayo, terima kasih buat kalian semua. 1 2 3 C. Dengan saudari Alfia Alija binti Muhammad. Iya, apa ngaple lo? Dan yuk action, action. Action. Tungkli templo, tungkli templo, tungkli templo baterai ulem. Tapi Mas aku nikah sih gitu. Ini mantan. Hei semuanya, ayo semuanya. Woi, bro. Mbak, titip
tertinggi mencintai adalah mengikhlaskan. Tapi titik tertinggi kebohongan tersebut adalah kata-katamu sendiri. Balik cok. Titik kebohongan. Titik kebohongan. Kata-kata tersebut. Hehehe. Action. Boleh.